J sampun matur sebanuwun kadang kinasih saking Tulangan Sidoarjo uripipun wonten dusun Derung Beduk matur sebanuwun mati Mbak Sri Ayah Pak I matur sebanuwun saged nggih mangke munggah malih nggih oke siap Mbak Sri mangke munggah malih nggih matur sebanuwun saking Tulangan Sidoarjo sampun ngertingaken swasana ing dalu punika wonten adicara nyelamaken sang putra saking Popo Pujiyanto adalah Ibu Endal Wiyanti. Mugi-mugi putra ingkang dibuat kita sisi ukur ngajib dewasa dadosa putra ingkang migunani musa kawan bangsa taat dumateng agama lan bukti dumateng tiyang sepahnipun kekalih. Sampur belajar dawah wonten kawasan Balomasid. Sinten menika ingkang kajibah sampun dedongan kula tingali Bopo Kampret, Bopo Petro dalah Bopo Jumadi. Priyantun tika kula aturi muga wonten sasana pagelaran. Monggo Bapak Petro kalian Bapak LP. Nggih, monggo. Bapak Kampret. Patur sesarengan kalih Bapak Petro disembuyung Bapak Jumadi ini sampur menjenet Kaono kesuwen. aturaken Subendrawu Mas Adi dia. Oke. Ayo matur suwun dumateng Bapak Sugiyanto kalian Bapak Panjono ini Bapak Kampret selaku RT kita kagungan dusun Talaman. Apa gedinge mawon? Sidorondo. Oh yang sekawan, napa Pak Kedana malih. Jenengan Banyuwangi. Jenengan apa? Rondo Komplek. Eling arek. Eling ah. Eling kan ayo. Banyuwangi riyen